bayaran guys. Bayaran. 6.575 kuwi 575. Lho guys. Lho nek kartin tuh abang-abang guys. Guys, ya wong Regane 115. Ya. Jam 12 pulang. Jam 12 mulai. Terima kasih guys, kilo guys. Terus kok kalen nih. Kalau Gedang guys. Aku orang bayar loh guys. yo rusik oh. Lo tak done gedange. Lho guys, tandur entuk gedang guys. Lah. Wong dalam bojone lah rambut ketokno wong. Siapa? Goblok iki. Wong sapa? Lah kowe arek melok nang ngarep kok e. Oh alah yo. Cek goblok iki yo kowe. Posting. Cek kok e. Lho. Untuk apa, Bu? Untuk gedang sawen. Untuk gedang sawen. Oh, untuk gedang sak kerasa. Gede gitu lho. Iya, delok iki Mbah Kimu. Nenggone 10.000 ra entuk lho. Entuk lah. Macam aku apa ora oleh. Macam apa?